Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan aku di 2 Minutes Channel. Jangan lupa di subscribe, di like, di komen, di share sebanyak-banyaknya. Ikuti keseruan aku hari ini, mau ngapain, mau kemana, yuk. Karo Sonya. Halo. Oke, balik. Oh gitu ya. Semalam. Oke, siap. Lah wong ora dikon mapak ra barang. Nek ngerti ngono ya tak papak kok aku ning omah ora krung nek omah. Masa Enggak kayak nyisak nang omah. itu cari bapak tuh. Ya suwe ngene iki. Wah, jangan tak gawe lampu tuh sing kuning-kuning. Enek, Pak. Aku duwe. Duwe. Heeh, tapi karek masang. Gue iso masang. Engko nek wong ning kene iku karo-karoan masang pisan, guys. Ya apa-apa. Lah lugu-lugu tok menak men. Kene itu. Tapi anu, cilik-cilik. Tuh apa-apa. Tapi iki engko dawa pirang meter aku. Jaluk kan meter 10 tapi pirang meter. Terus nak sing kuning kok. Tapi balon modele. Panjit. Apa? Disambut ki lho, Jet. Mau enak anu kene, jagon kene. Ya omonge enak jagoan kene. Kok ada pemikiran jak cum. Lah nang kene nek tamu sumpek lho, Pak. Sakmene tok uleng-ulengan. Maksudnya kene kan ibri-ibri mlebu lah Pak, tak tutup. Bener ngene kok. Iki tak bladah tok. Iki maksudnya. Iki gak kanggo wong marung. Dhuwur lho. Gak. Oh, katanya terasmu lah. Iya terasku nek tamu ngono kuwi tok. Udah nek tamu ngene iki nunggu ning kene wis. Ora nak Teras gak. Tapi kita kurang dawa deh. ya terusane pro. Aku tunggu nek. Terusane kilometer. Heeh. Jare kan tuku sing ngono kuwi ku awet. Nak sing libiar ki gak awet. Lha lebih cep-cepane ndi? Gak nganggo lho, Pak. Oh solar panel. Bu. Iki. Lha putih warnane. Awet pura kuwi nggo. Yo iki to. Ya iki buru kepanasan tok kan. Iya. Tapi awet pura. Ya panas pura, awet pura ngono tok. Yo apa? Dimanfaatnya nek wong rene. Nanti awet ini. Oke niki. Siapa dia kapotis? Gak duwe iki. Gulung-gulung nih ngono. Jane apa di anu blendrat iki? Saya jadi yang jadi betulnya Dikabak anu kalau dicekrek-cekrek ning ngono kalau. Lah kan aku nang ndi? Nggone Rizky ae nek gak Rizky. ning apa hera kan. Masa enek? Betulnya kan ngene to, ning iso kabeh to. Iya to. Nah, kok nak digulung-gulung nih saya dua. Elek. Jadi ngene. Iya. Ape? Lah tak kira-kira wenggange dawa-dawa pendek lho. Iki aku tak aku tak gawane cop-cop kok. Iya, job-job puter dengan kata kafe-kafe kata. Lah karepe Oji tukang foto kan gua arep nglajari gitu. Kowe rene apa piye engko wonge nek cacah ngopi dhek kan gabut to. Masih sop Tukang foto. ngajari apa? Kameramen kan apik dhek kan tukang foto, kameramen kan apik to dhek mben tau. Kae lho sing tak jak ning Pasar Reokan dhek mben kan lho, Pak. Oh, Kuwi kan tukang foto, tukang anu asli to. Ya jajal kon tuku nek gak. Kok gak usah reket-reket, pokoknya sampe ini. Tak
Masak. Nah, Lah iya. itu kok nih. Iya, apa jenenge? Kabel tis. Apel. Ya ya. Kan anak Ya sing sama Jawa ini sendiri. lah paling. Jawa kok diketak ra. Sana wis, sana. Ya wes. Apa iki ya? Apa iki? Harus pulang kan? Ya. Pulang. Sudah semalam aku datang. Saya pilih tak golekne sing ajak bu iki aku nih. Ngisore. Lah gowo atas dhewe kok. Lah kita Ini kene kan rada mending ya. Ora ning Kulkasnya loh. Kulkasnya ada di. Woi, balik. tak tutup nek apa anu korane. Anyar. Ora kita laundry. kulkasnya anyar. Ayo. Terpampang Tampang nyata loh. Ya ya cara laundry sing iki. Tampon ora ya? Kalau Kok. Ora. Tapi mbok urung kedan. Iki jane apa kulkasnya aku lho. Maksudnya memang sudah kok. Yo to. Keren lah. Ya, ya Pak ya. Yo to. Dikira tak tukane keren sing kurang. Mundik lah nah sak menit ae nek dulu mbok. Ini khusus wong wedok iki. Iya. Kok apa? Malah pas adem kalau malah aku seneng. Lu, aku gatelan anu apa wis jenenge alergi ku umat. Pas gua adem kayak oh seger enak. Pokoknya tak kena Ya aku dene itu kuning Sate. masjid Bojonegoro. Apa? Aku masjid yang Bojonegoro. Jajane. Lagi apa? Kabel, dari kene kok menengah ae tak masang nih tau. Kafe itu di kafe. Ini gimana? Gue terus misalnya tekok nih kok kembang. Gua sinem cek tuku. Enggak. Enggak 150 iki. Tak kuate. Healing dong. Nah iya. Itu rokok. Iya. Gila ro, beti rasa melu. Iya bang lagi mulai. Heeh. Oh tak WA. Aku lagi tangi. Iya lagi teko deh. Wes. Lagi teko. Ini kan sedih. Jok deh mben agak gitu ini. Gak apa-apa. Di coba aku tak kayak meja sita apa namanya? Pengen tunggu kursi itu kayak meja ini. Ini ngegerun dhewe kene malah main aku. Ya toh. Ya. Ya toh kayak Wes kayak panggilan berat ini gini. Oh, lu kalau mau melatih sapa? Amin. Diamini ae. Ya pikirku kan ini sore marong kan. mau minum mau gue silakan. Iya. Ambil. Amin ada di sini kok kasih. Kita Udah mikir ini kita kon kuwi lho. Ayo, Pangulon panjit. Pangulon. Apa? Itu tekannya ning kutan apa kulon? Ngetan. Pengetan to. Heeh. Itu tekannya ning Eh, kutan. Itu kono awas pasti mati ya, Pak. Sorry ya, Pak ya. Itu. Mumpung enek wong lanang-lanang ku lho. ya aku ini ngomong sih. Gede. Jadi iki mau tau kita. Oh iya, aku yo lanang ya. Ali. Itu. Taruh. Ya turah kan lho wis. Bisa lip-lip biar. Urung gandul to. Eh? Gandul. Ono sih Enek tali nih, yo kene sik to. Sabar to, Om. Udah aku beringosan sama Om. aja kok sapi biang yo. Joy. Kan kok dadi pateni kok begini. Iki sore mau lho jane. Tak kawatanane. Sila patenane sik gini. Saknya aku. Kau kok jeneng akeh ya. Wah. Ambune iku lho. Iki bahasa pateni kan. Iki khusus bak gue siram-siram kembang. Yo, ayo teko kae to. Lah rumah kan gue ngombe apa piye? Lah apa iki? Ketok iki ngewangi ngono lho, Pak. Ono padahal yo go dhewe jajane. Gak juga. Kuat. Cok yo. Kuat sumpah kuat iki. Panjit.
Ini kuat ya gane karo mananane gane munggah kono. Wong aja lae. Berat tanggapan. Ini soalnya di nah ini di pantai ini mesti kuat. Ini ada pantai. Ganduling ini. Kan pulang kok. Enggak sih. Ini iso kabeh. Oh, pulang. Maksud dia kan nih. Biasa. Tapi sih pulang kok. Oh, ini tak apa sih? Jadi ke bos. Pulang. Nah. Pulang sih. Atau ini wis tarik. Oh. Pulang. Oh, kewer. Mbok sak banyu ta to? Mbok sak banyu. Sapa? Jangan menyebutkan nama itu ya. Iya. Si Ban nggak boleh. Nanti kena copyright. Dolar kuning. Si Ban itu kena dolar kuning. Kalau berbeda nggak apa. Wah, jadi rajarnya bukan ngisor. Kuat lah panjit. Ilmu meringakan. Ini ramen. Enggak kurang motok. Kita kucing bola. Cok, entar kawan. Sebab saya kentang lho, gitu loh. Kasih pakat. Iya, di bawah. Di stadel lagi kanu stainless. Si Ensing stainless. Enggak rasa singin ini. Siap ta? Silang. Ya, Pak. Singin. Ini to maksudnya. Ini. Iya, nyala. Plus. Kurang gede, Mbak. Yoga. Lho, biro kok lip-lipe gak ketok to sing lor, Pak. Anggo sokle piye? Kok kepadangan to. Collecting. Ngomong padha teko ya to. Dah. Dutan guys. Dikira Jutaku. ya Allah. Asine wis enak lho. Lihat ini sih tak ki. Oke, ki LC. Lah kok sing payu malah gemone iki. Rambutnya Jawa ki gemone. Lah ki LC itu dital. Ki membere. Iya. Ki membere. Dia tak gagah ya. Lah iya. Susah. Gagah inang lho. Di Wong kisah BRI kok. tapi ora padang, Pak. Oh, kan sama saya kantor. Duncalin buru ya apa? Bebat kan. Kalau nyalain. Coba dicek ya. Digulung atau Pak? Nah, ngono. Terima kasih ya. Yo dikene. Karena ya aku wedi kreketan ya dibenak. Mumpung enek wong lanang-lanang ya. Iya. Mereka lanang kali. Padahal Mandi, Mbak. perannya beda ya. Iya. Iki lah
Iki lo rasakno, guys. Pemikiran. Gak apa-apa dimakan. Gak apa-apa dimakan. Ngampune Libya, Kak Padang belas. Iya karo nak aku tuku. Tukang noblek lho, Bu. Libya. Kok nek ngibal ben anu. Romantis ada ya. Kalah karo kuwi jeke. Lampu Padang karo kono. Ya ben kira srengenge. Itu kena sinar matahari langsung. Jadi kalau ditandani ini langsung kena. Maaf ya, gak apa-apa kalau yang lemu. Gak apa-apa, mesti tanah yang metang. Enak ya nih gunting, bukan gula gunting, enak langsung siap, gunting langsung ditandang. Terus kasih sambil makan. Iya. Cincipi loh. Enggak cuma am gak apa-apa guys. Iki gak endorse. Betul. Gak tahu lah dengan dulu. Tambahan lagi, guys. Anggotanya, Ini guys. kabel sih kita. Tambah rapi. Aduh. Mati. Gue bermutai. Saya segunting ya Allah. Padahal sudah kecil loh. Kecil ini. Kecil ini, ceritanya mandep iki deh. Iya. Hei, kabel pedot. Libian. Ciempat. Kayak gue pencet itu pengaruh. Jangan tanya-tanya ya kan. Iya, lo kalau dapet itu kayak gede-gede. Mbak itu ya sebenarnya anak-anak yang ngendosi, bukan ngendosi jajang, kok nak apik tuku neneng. Ampun. Kayak pasang ini nggak apa? Apa? Apa pasang ini nggak? 2 meter. Itu berarti oh. Ini 2 meter, Pak. Nah, ini nggak. Ini berarti 2 meter. Papat. Apa kan? Siji telu iki. Jol. Persine. Masuk dulu. Biasanya kok pakai ini. Oh, tengah ya. Loh, tapi silar porang. Wis pluk pas iki. Apa sih gede lah punya. Apa sih? Tapi boleh anak tok nek lampune. Ku nek lampune. Lah iya. Tuku lampu rene lampu iki. Tak kira kabel tok tak dope apa ning ngono kae kuwi tok. 200 berarti ya karena 50 ya. Entah.
Undang tuh dimakmin loh, donatin dulu, guys. Apa pentok, curah. Ini aja. Oh. Wantri akeh ya. Bocor aja ya. Tiba geniku kan anu yang ngwambet kok ngisor. Itu lho. Ngopo kok itu lho juga. Gak mbok duni. Mbok duni ora. Hidup Mbok doang. duni ora. Dunia piye? Mbok lha engke mbok pateni to. Heeh. Terus sing ngisore pateni ora. Gak. Iya to. Ini merempet kok tol kono. Tol itu. Oh, satole kono sama ya. Tak lucu yo. Wedhus berapa? Dadi ngodong. Wedhus berapa? Enggak wani. Kan truk ke Surabaya ngobak terus. Aku ngodong tak kumpul yo. Merabat tak pateni. Terima kasih ya buat Batik Digitalku yang ada dimanapun Anda berada. Mudah-mudahan sehat terus, panjang umur, berkah barokah, lancar rezekinya. Yang sakit mudah-mudahan cepat sembuh. Yang pengen punya momongan mudah-mudahan cepat dikasih momongan. Yang punya hutang mudah-mudahan cepat lunas yang penting disaur ya. Oke, kritik sarannya ditunggu, jangan lupa ya. Kritik sarannya, oke. Udah dulu, apabila ada kata-kataku yang kurang berkenan mohon dimaafkan. Udah dulu, dadah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah, dadah.